lupa like, comment, share subscribe channel YouTube Barongan Jepara. Pak Mintarno saking Bondo, pewaris saking Bajarjo Suwargi. Kula ten mriki dipun timbali Bapak Sasmito. Kapan ngibur panjenengan sami. Kula ten mriki nggih boten piyambakan, kula gadhahi rencang nggih menika putu kula si Bodong kalian Mbak Ronggo. Pun boten usah kesuwen dong, putuku metu ya edong. Ayo dong. Gulungku iso modat-modat dhewe. Ya. Bapak Sas ndelok aku sik karo guya-guyu. Bayangno nalika jogetno wayang watake. Tak saimi ya Mbak Sas sampean, Mbak. Delokan Mbak tak jogetane, Mbak. Kok jogetan penae ngene kok wektune wis mepet. Wis diorak-orak karo sing tukang shot, karo sing nata gong, selara oman wektu. Ada ngono ya kok delok wae sing penting ketok. Yo, balik dhisik yo, langsung balik wae.